Lombok keriting. Lombok. Ya. Nah, sik apa meneh golek sik. Mau makan. Iya. Kita pergi shopping bersama Pak Jem. Sampai 1 minggu 2 minggu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabarnya sahabat onlineku? Semoga kita semua selalu dalam lindungan Allah, diberikan kesehatan, dimurahkan rezekinya, dimudahkan segala urusannya. Amin amin ya robbal alamin. Aku mau jalan-jalan ya, ini di Dongloan atau Causeway Bay, tempat liburannya para TKW Hong Kong. Aku pertama kalinya ke sini, ya ampun, ternyata ada pasar di sini. Pasarnya TKW, pasar Indonesia. Allah. Eh, deh, deh, deh. Loh, botol. Toko-toko Indonesia ternyata. Pertama aku nggak pernah. Loh. Lontong. Oke. Apa musim ngono ya yu? Pete ya? Kok petene menyala? Dikirim kok seperti api ini gitu. Ya di keranjang ini. Lho apike lomboke. Dingenekno terus adae keranjangane iki lho yu. Piro ngono kuwi koyo iku. Iki piro iki? Iku apa jenenge mlinjo? Iki lho mlinjo. Maju titik rono. Maaf, Mbak. Nggih. Kerupuk. Oh, tempat paketan. Oh, jengkol. Jengkol nih. Soto. Soto ceker. Soto ceker. Oh, di sini orang jualan. Awas lek mlaku. Pencemaran nama baik ku lho. Lha aku nek meneng kok nang PT lagi. Soto. Orang Mbak, Mbak Senjala. Soto ceker. Oh, genjer Mbak Mut. Go, Aku nggak tawar mak ini. masa oh, ini cerita. Heeh, langsung. Seweneng tapi aku. Jengkol. Ayo, iki daun soyo. Daun sup. Daun sup. Ono mudun lah Pak malian. Tadi kita ada di paling atas, sekarang kita turun dulu. Review yang di bawah. Panas hari ini, Mas, entek sak botol. Monggo nabung 6 bulan. Ini siapa tadi? Sama nggih. Besi. Jumlahnya setengah kalau ada 100 jam 10 pindang. Hah? Pindang. Pindang tahu kalau siapa nih lek? Petene lho. Kati gede-gede ini. 50. 50. Pencet ya? Alpukat lho. Menyala. Orang sampean pencet emang? Iya. Heh? Berarti aku nyet emang mau yong. Heh? Iya. Kok iso? Kerupuk, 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 kerupuk. Oh, iku ketakane iku jenang. Ndek ngene ngono yo. Aku tinggal ning ngono lek tak sampean tangane tak kulep lewat. Anu kae lek yo mbok tas lek nyentas kok iso muni asem. Dongkates. Dongkates. Napa, Mbak? Dong pogong. Nggih. Nasi kucing. Enak iku Mbak Mu. Ontong. Nah, nasi kucing. Ontong delok ya ontong. Mana ya? Bodong. Pandan. Elek, ya situk ta lek loro elek. Lombok keriting. Lombok. Ya. Nah, sik apa meneh golek sik. Ini makan. Turun ya? Sik ngeteng dulu ngarep. Gondi yuk. Yo ono anu kok yuk. Yuk jepitku yuk. Ono ah. Panas aku. Panas. Nah ini aku ada di lantai atas ya. Nyuting di bawah. Coba pipit. Ate enggak penak ya opo ini. Bapak Emis iku. Pesta di omah ya? Di sini iki penggaweane. Kono sinyal deh ini. Kono sinyal. Ayo kono sinyal. Sorry. Kita turun hati-hati. Kak ketok dalam. Lu. Medun, medun, medun. Iki nomore mbok pito. Kita turun. Hari Minggu banyak orang cantik. Banyak orang cantik. Hari Minggu banyak orang cantik. Oke, kita mau jalan lagi. Di sini itu tempatnya para TKW Hong Kong berkumpul atau bertemu atau liburan. Insya Allah. Nah, restoran apa iki? Restoran apa iki kok Indonesia tok? Hah? Kok Indonesia tok? Mlaku mulai ya? Nang anu ayo. Nang YM apa TM? Ayo HM ya. Nang HM. Tempe nek iki gede yo, ning nggone dhewe kok cilik yo. Yo. Tempe murni iku lho. Masa oh. Oh. Ini toko kampung, kampung. $80. Duduk ndek sijine yu. Kowe kok malah raine di karpet. Loh, manusia. Oh, no ngono lho. Kan mangan lah, kan mangan Ndak durung kok. Ono era mana. Penak iki lho kapan? Kita pergi shopping bersama Pak Jem. Sampai 1 minggu 2 minggu. Iki piro? Tukar. Lah iya. Ijo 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 ijo. Oke, terima kasih buat sahabatku semua yang sudah menemani liburan saya jalan-jalan keliling-keliling hari ini. Jangan lupa dibantu subscribe, like, share, dan komennya. Jika ada salah kata, mohon dimaafkan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah. Loh, yu ndek kene gak ono nganu ah, kopi kopi Starbucks kae lho yu ndek ndi ono? Hah? Aku ora tau nang kos WB, golek Starbucks kae lho yu. Kopi, kopi. Apa?